Mula aku wis ora maido nek setya bektine nyang wong tuwa kaya anakku Kakrasana kae. Beda karo sing ning mburimu kuwi. Aku bapa. Coba kowe iki kon nyambut gawe kon ngewangi kamase ora gelem. Kowe kok dingaren ning omah. Iya aku lagi wae mulih 3 dina iki, Bapa. Narayana, Narayana. Wong kok karo Udawa senengamu ming kelayapan munggah gunung mudhun jurang kowe iki gek arep dadi apa? Mangka sing jenenge wong golek kasekten, golek kaprawiran. Kowe tak kandhani ya. Kasekten kaprawiran kuwi kudu dilambari nganggo jiwa kasatriyan lan jiwa kabrahmanan ngono. Ampuing gegaman kuwi kudu dikanteni nganggo budi rahayu. Lah budi rahayu kuwi bisane tememen kudu caket karo sing gawe jagat iki. Lah nek mung kowe golek kepinteran, golek ngelmu to sing balung uleting kulit karo dawa ngendi ana wong pinter mbok parani, ngendi ana dukun mandi mbok tekani. Ning kowe ora tau ngasah budi lan pikiran supaya dadi wong sing jujur, lugu temen, dilambari karo bebuten rahayu. Njot gunane apa kepinteranmu kuwi? Narayana, apa Bapa? Anane aku muni kaya ngono mergo aku tresna karo kowe. Iya Bapa. Kleru nggon ngendi? Aku ora maido wong golek kawruh, golek kepinteran ki pancen nyata kudu mengkono. Ning sirikane sing aku ora seneng, sing aku ora mathuk ki lukmu seneng main kuwi lho. Wes. Kowe iki anggere sencon karo Udawa kuwi lunga pirang-pirang dina cari meguru, mulih meguru ya pol-pole mandeg ning tangga main. Neng jagongan main, neng gerobak ya main. Aku ngerti titik aneh ku anggere menang mesti Udawa mbok tukoke bekecot. Menang selawe kok tuku sate bekecot. Sapa-sapa didumi. Jebulane anakku ki wong celutak kabeh. Kemul barang ini ya doyan wis. Ngene Narayana. Wong urip ki arep golek apa? Golek sanguning urip, ngono ya. Kowe golek kepinteran ki, kowe besok arep dadi wong pinter tur wong bondo. Ning kowe tak kandhani ya. Dadi wong duwe bondo, wong sugih kuwi nek ora digunakake ora bakal tumanja apa-apa. Merga bondo donya lan kepinteran kuwi nek mung disimpen kuwi kaya wong nyimpen krikil, ora bakal mundhak apa-apa. Upama mbok ijolke, upamane kuwi duwe beras mbok ijolke emas, kuwi ora bakal mundhak. Pengajine emas ki ya mung sak berasmu kuwi mau. Iya Bapa, mulane sing luwih prayoga wong duwe raja brana kuwi mung diamalake, ditarmakake kang piguna kanggo kaundhaan ya bebrayan gedhe iki supaya bisa padha ulung tinulung, tresna tinresnan kanggo nyukupi kebutuhan bebrayan iki. Iya Bapa. Lan meneh kowe tak sangoni wong urip kuwi jarene mbah-mbahmu biyen kudu sipate duwe wisma, kudu duwe kukila, duwe turangga. Wisma kuwi sejatine omah, nanging kuwi mung pesemon. Omah kuwi pesemoning jati diri. Tegese menungsa kudu duwe jati diri. Ngono. Jati dirimu kowe kuwi arep dadi apa? Kowe nek arep dadi dagang, dadi bakul, kudu ngerti karuwe wong bebakulan, candak kulak dol tinuku aja nganti kliru. Banjur kukila kuwi manuk, nanging ing kene pesemoning budaya.
wong urip ana ing alam padang iki kudu nganggo budaya merga wong urip nek ora dikanteni budaya uripe mung kacek sithik karo asu ngono bapak umur 15 nganti umur 40 kuwi umur mas golek kawruh sak cukupe golek kepinteran nganti sing tuntas ning ya kuwi kudu dilambari teteken kasucen pepayung budi rahayu upamane kowe kepengin kawruh kabudayan sanguwa budayamu dhisik gamelanmu kuwi ya diopeni arepa kuwi wesi ning kuwi nggawa rejeki kuwi mbiyen tinggalane wong tuaku kudu diuri-uri perkara kowe mbiyen sok mben kowe bakal duwe gamelan sing luwih apik kaya kuwi syukur seketi jumurung ning kuwi ya penana aja ngantek diteleki pitik iya bapak note iki nek wis rampung ya dibusak ora mung anggere dayoh teko kene kok ning disawang ming ladrang wiluyeng gawe not kok le tandane kok le cetha men kok dikeki N karo P kuwi kenong karo nek P iki kempul iya lara ireng ki ya jaen nek latihan kuwi suarane ya apik nirwa kaya tanggamu kesi kae sing saiki wis dadi sinden kondang kuwi mbiyen cilikane aku ya roh umbele muntrup bocah ireng tunteng rada gudiken biyen ning saiki bareng wis dadi sinden kondang nyatane regane ya larang merga rega ku ya nggawa rupa karo swara barang iya bapak lara ireng kowe dikandhani karo kamasmu ya aja brengkele kowe nek cengkok dipernahke iki kowe ya kudu manut ora mung cakepan barang yang ngono kuwi dicatet ora kok cakepan kok sak ceke urip kok mung saji siswa mbaya sing rada kon marahi mbokmu kuwi nek cakepane mbokmu kuwi aku ngantek apal aku opo kae aku tau buka bukune mbokmu Rekmonesta tigan kalih tandha priya aja nyebut lamun kecantol ing priya kuwi ngono kuwi cakepane mbokmu rasa mbok telusur tegese kuwi dikandhani utawa barang ya melu urip bapakmu ki elek senengane ngrebab wae ora. Mbok nek anu ki genteni ngegong ora men ngontak ngantuk ngono ki. Nyaine, Yai. Aku kaya wis cukup ngandani anak-anakmu sing wigati tetep tekun pangideping tekad munggon munggula wentah bocah-bocah iki sing sregep nyambut gawe kakrasana ya wis men rasa mbok roroi wong kae iki nek diloroi nduk merengkak atine Bapak apa aku nyuwun pamit ya Bapak arep minggat nah aku ya pamit arep melu Bapak wis aku sapal kowe wis wong loro iki mung ning dalan dadi kok kowe iki lunga ya kena ning kudu nganggo wayah nek wayah mulih iki ya mulihno iya Bapak aku ora suwe apa lunga antek sasen mara-mara warung-warung do ngebyok rene kabeh do nagih jare kowe nek ning warung ora tau bayar wah anak teman kaya ngono areng ngraupi areng beset raine wong tuwek kowe wingi kene bakul bakwan rene Kiai kula nyuwun ingkang Putra Narayana wingi mendhet bakwan gangsal mboten bayar utawa yang ngono kalau ingkang Putra mendhet klenyem
Wong senengane kok nek lunga ki sangu dhuwit njaluk mbokmu kuwi. Bato-bato kula sangoni kok Kyai monggo sangoni. Gunjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging alis. Presang mawe kandrung sabarang kadulu. Kowe kena lunga nanging tak wangeni. Aja nganti kliwat setengah sasi. Anggere kowe ora ndang mulih titeh ora totok ndasmu. Iya bapak aku ora suwe meneh kok mulih aku bali bapak. Sikro kang polo mangkam kosong yo etai. Lara tak milpen kota Kaimangkong Manusang terusno luk mumbah-umbah karo isa-isa kok nyewangi anakmu kono. Nggih, Kyai nggih. Nang mburi kono. Iya, bapa ngestoke dawuh. Iki kok prenjake ganter jagone ning latar do tarung wangune ning dayoh ae. Mangsud naring kalbu kene kanten kawang Waduh, wah. Sanget mboten nginten dene paduka Gusti kula Raden Arya Prabu ing Parengrawuh. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Raden. Ya demang sagopa tak tampa gawe bombong ing rasaku ora liwat pangestuku tampen ana. Waduh sanget anggen kawula mundi. Wonten kepareng menapa dene rawuh semunipun kita menawi king kawedhar tumunten paringa dawuh menapa saking agenging dedosan ingkang kula sandhang Raden Demang Sagopa sumurpa aku mau kepengin nanjihake lan makyenake kembang lan cepaka ingkang katitipake tinandur ana ing Kademangan Widara Kandhang iki. Samengko apa wis katon megar babar Gondowangi. Waduh iya, waduh. Yestunipun mekaten ingkang nami Raden Kakrasana menika wah sampun ageng inggil gagah prakosa. Oh ngono, nggih. Sami kaliyan nem-neman kula riyin. Kula nggih tasih nem nggih ngoten niku. Gawane nggih mung kepengin jotosi tiyang. Dadi samengko wis diwasa, sampun. Lah saiki ndi? Wonten sabin. Mboten nate wangsul nek dereng surup nika dereng mantuk. Lah ana rayana. Lah niki nembe mawon kesah lah.
Nembe mawon. Wong bocah niku mboten tau teng griya ngene niku mung kelayapan mawon. Golek dukun, golek wong tuwa. Nggih mben nika pados wong tuwa malah entuk wong enom. Kowe kok kurang ajar men nyantanipun ngaten. Golek wong tuwa piye merdukun meguru. Nggih bangsa golek jimat, golek kepinteran nglakoni. Ning nggih niku lho senengane le umuk main. Ngoten niku lho. Mboten jujur Narayana niku. Nggih mengkale anak kula Udawa niku ngalir ngidul nggih tiyang kalih niku. Oh ngono. Lah lara ireng. Nah, menawi lara ireng menika walah pun wayune mboten ukur ngeten. Walah irunge niku pun persis kaya bojo kula niku irunge. Nggih nek guyu niku nyenengke nggen pipi cekik. Mbokne bocah-bocah niku nek guyu nggih dekek ning niku riyen tilas diplinteng bocah. Jadi le mesem niku nggih ngujiwan niku riyen nggih tilas udun. Ngono. Lah pancen nggih ayu tenan estu kula. Ning nggih naminipun lare nggih ngaten niku. Lah lajeng keparengipun ora pati ndugong sing gawe latar jembar ngimbu alun-alun. Lan ana mandura kurung sak kembaran apa dene tak sawang ana wanti lan kandang gajah, kandang macan, kandang banteng kae saka trekae sapa? Lah nggih niku saking Kakrasana kali Narayana niku. Kalih niku dipenging angele mboten jamak. Kula kandhani nggih angel. Mok ngingu-ngingu ki mbok ya marmot, trewelu kok ngingu kaya macan. Ning wong bocah dipenging nggih angel ngoten niku. Ora kok gawe tembok beteng dhuwure nganti kaya tembok kraton. Kok ngembo-embo kraton Mandura. Nah, kula piyambak mboten ngerti. Dipenging mboten kenging. Pun ora aku tak weruh kaya ngapa bocahe sing jenenge Kakrasana. Nek pancen Narayana lagi lunga aku tak weruh Kakrasana. Mboten saged niki nembe yaketen sedangu sanget napa panjenengan sagah ngentosi niku nek dereng surup dereng purun wangsul. Lho, upama mbok celuk mboten purun. Lah carane gelem bali. Anu sakniki ngenten mawon kula anak kula niku ajeng lunga sedinten tur tebih nek krungu sambat kula. Ketoke kula disia-sia kalih tiyang ngaten mesti dheweke mboten trima. Oh ngono. Nggih. Mula-mula nyuwun pangapunten. Etok-etok kula mangpi sakit mengke kula tak bengok-bengok kula tak nangis. Mengke dheweke nek krungu saking Tegal wingking griya nika mengke piyambake lak wangsul. Oh mengkono. Temang sagopa. Nggih, ngaten mawon. Nyata laruta sanjing yudha sang gugu yen tang dosa sang sri. Jentang utusa santri Temang Sagopa. Kowe iki jane menungsa apa kewan? Aku kandha apa karo kowe? Lah kok dadi dititipi bocah. Ora mbok gula mentah kanthi becik malah ketembane sakit hati kowe mengkene. Apa kurang akeh kekucah saka Praja Mandura saka panjenengan Koko Prabu sing diparingake menyang kowe? Anjah mati aku. Kula nyuwun pangapunten Gusti. Kakrasana Narayana utawa kowe mulya aku dipalamu wae. Kowe mulya Kakrasana nek kowe ora mulya aku iso teko pati yen. Ayo nangis. Nangis nganti milih getih. Lohmu.
gedhe pidananing Praja Mandura. Iki mangsa-mangsa apa? Jalarane kaya ngene, ngantek galer kabeh kaya ngene kakrasana kowe mulia. Aku diujar-ujaring wong aku dipala kakrasana. Kecap kacarita. Kuping njebibing nilingake sang Kakrasana saking katebyan. Duwe krungu pasambating Demang Sagopa ingkang angaru nabung minta pitulungan. Dita pamawase sigra tancut taliwonda Jana komprang den cincingake nyawatake pacul garulukune kanggo sanapase suku kiwa mancat bumi lagi telung colotan wis pratung jangkang sinedya hanebak dadaning Raden Harya Prabu jengkelang pitung depa dawane. Manuk jagat setan wiba manusa sapa ganggu gawe bapakku. Amuk coba imbang mangsa padha ayo cincin ora wetoke iki Kakrasana. Rahayoli binantang nglabung tanpa jawab. Hidup sapa jenengmu? Raden Harya Prabu gene wong kraton. Ayo iki anake lanang pawan aja mala wong tuwa ingkang wis pikun. Iki Kakrasana. Ora dalan anane wong tuamu tak cempalani merga gedhe dosa kluputane menyang Praja Mandura. Yen pancen gedhe dosa kluputane wong tuaku ora susah wong tuaku wakile anake lanang. Loh, yen pancen mangkono kowe wani karo pernataning praja ora mingket ilang nyawamu. Sesaning bapa kemringet nanging marem atiku
Lah tak trimo banget kowe Demang Sagopa. Nyatane kowe bisa ngomong karo titipane Koko Prabu. Iya. Muga-muga kang sedya ayu manggih rahayu. Oh, anakku nggih, anak. Akrasana. Anak tunggal. Kowe lerena ya, Nggal. Nantang dudu karepe dhewe. Menungso ora tata sandhangane pating glebyar pating slorot yo ngrentengi lintang. Nang pambekane kaya sono. Anggepe apa suyah-uyah. Wis. Lerena ya lerena kene-kene leren. Ora sambok pambung tak uyake. Wis. Lho kale wis mundur ning ya kowe aja lega-lega sik kae arep mundura kae ora mergo kalah ngono. Kae kuwi priyayi kraton, priyayi luhur. Ning nyatane ora monggo sepiro. Tanding karo aku. Anggepe wong kraton apa aku wedi? Iya, aku ora maido pancen wong enom iki bongol kaya ngono kuwi. Ning rumangsamu kae engko nek mundur kae nyeluk karo kancane. Kowe mung badan sepata mungsuh karo negara dadi ndok iyek kowe. Dikandhani kok ora. Kae iki Raden Harya Prabu kuwi dulure Ratu Mandura. Kae adine Sinuwun Prabu Basudewa. Rumangsamu apa sak pepadamu ngono. Anggep Dulamu kemaki anggere esuk mamai semprong. Kowe iki jane gerang apa dadi jaran dor apa piye? Wong ngene kok dipamer-pamerke. Ning nyatane kae mau ngetokke pusaka. Tak balik tak jojoke wetenge. Lah. Arep kae ketok gubrah getih kaya ngono kae tatu. Mengo kaya ngono kae. Kae nek wong kraton rumangsamu mundur kae ora mari to. Kae iki mung didemok. Ya ya, diusak mak sret ngono kuwi wis mari. Tatune wis mingkem, getihe wis mampet ngono. Nek wong kraton ki ngono kuwi dadi tatu mengo ngono-ngono ki ditempleki tangan ini terus disret kuwi wis mari. Ora kaya kowe. Kowe iki nek tatu mengono malah mbok ngenek-ngenekke kok. Beda karo wong cilik nek wong kraton kae nek didemok mak sret ngono ki wis mingkem tatune nek kowe ora mbok ngenek-ngenekke malah jembir. Nah iki aja seneng anu nek tatu ki dingenek-ngenekke malah jembir. Apa dikira aku wedi karo dapure? Iya aku ora maido. Lupute bapa apa? Nah, kowe iki kudu ngerti. Merga kowe ora iso ngandani awakmu dhewe karo adimu Narayana. Sing perintah gawe beteng embo-embo kraton sapa? Sing ngingu gajah, ngingu macan, ngingu banteng ning kandang, gawe alun-alun semono jembare sing perintah sapa? Anggepe apa anak Demang ora ngimbo kratu. Nek ngono sing luput, nah sing disalahke kuwi aku mergo aku didakwa ora iso ngandani anak, ngono. Mula aku terus dipolo. Apa mbok kira aku wedi yen dilekke nggonku gawe alun-alun lan ngingu gajah lan sapa padane. Ya terus tonton nek Bapa Demang isih ora percaya karo kekuataning Kakrasana. Beteng ya tebake. Bocah kaya ngono.
ning sulapamu sing kaya ngono kuwi nek mbok pamerke ning kraton kuwi ming diguyu. Kowe bisa ngejur beteng ngantek remuk dadi sewalang-walang nganggo tangan lan sikilmu kuwi mung tataran lahir ngono kuwi dudu kawruh kebatinan. Kawruh kebatinan ki apa? Nah, nek wong kraton kuwi ya kawruh lahir sing kasat mata nanging uga kawruh batin. Kowe iso ngremuk watu gilang kaya ngono iso ngrubuhke beteng. Upamane kowe iso mateni macan pisan, ning kowe apa iso meper harganing nafsumu? Coba upama kowe pamer kekendilan kaya ngene ning ngarepe ratu terus kowe engko ditakoni karo sinuwun. Kakrasana kowe apa weruh kodhok nguntalenge wong lumpuh ngideri jagat. Surya pinepe toya kinomware kuda ngrap kandengan jago kluruk ana jero ndhok biyan murup nek wis mati urupe lungane menyang ngendi rambut putih sangkane saka ngendi apa sebabe bayi lahir klekar nangis mak cenger lemu jawab piye aja plentas-plentus kowe. Make njongone kae njaluk undakan. Make nek kondangan kok wong tuwek rong jupuk apa-apa kok mara-mara kok ndas. Nek kaya penting-pentinga. Wah, yen ngono lah kuwi urung nek konangan Raden Basuwara Kangsa kuwi putra Dipati Anom. Pangeran Dipati Anom kuwi calon Ratu Mandura. Lah kuwi wong isih dubilah. Sekti Mandra guna ra tedas tapak pauning pandhe sisaning Gurenda. Aja meneh mung dapurmu karo Narayana Gandra sepira. Wah, yen ngono anak Ratu Mandura, Sekti Mandra guna. Aku njaluk pamit nang ndi golek kaseten. Ora niat mulih yen ora bisa ngungkuli anake Ratu Mandura. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bono margana Jatah cocok Mangindrawala godean ya iki sing jejeg dewasa grupo ning teman kantopa ana iki ngak akeh menana buta rene kowe buta saka ngendi lan sapa kang dadi percekamu ngarane aku buta ngerti aku isih menang lungguh lan teliangan kendhoko aku marang aku cecak karo gender pencalin
Cakil lawas gendir penjalin sing mburi sapa mrengangah takon karo aku Dedyakala Gragalbu takon karo aku apa ora ora takon karo aku ngoprok watu jasmu ora kok galak men kowe sapa ya jenengku Dedyakala gagih-gagih ndang mati yo takon marang aku Dedyakala kedah oh tukang jaipong mburi dhewe bener kowe teman Sagopa iya kowe teman Sagopa iya dasar kepara nyata napa aku dikongkon karo Gusti Raden Kangsa Dewa apa kowe duwe anak sing jenenge Lara Ireng apa kowe duwe anak wedok ayu sing jenenge Bratajaya kaku dah kowe mesti duwe anak wedok sing jenenge Lara Ireng ora kaku keblok watu jasmu kowe duwe anak jenenge Lara Ireng apa ora nek anak ing jenenge Lara Ireng ya wis ya kala kedelah iki buta kepiye ora nek aku duwe arep apa nek ora duwe arep kepiye patopet Gusti Raden Baswara Kangsa gandrung kapirangmu kepengin jatuh krama karo anakmu wedok maragake kowe njaluk pitukon Mas Pites Raja Brana Pinrang kampil bilang prau tak wujudi waton dina iki anakmu ulunga bakal digarwa dening Gusti Raden Kangsa mbok ulungake apa ora anakmu ya ulunge ora anakmu Lara Ireng jadi bojone Raden Kangsa Dewa kowe nek nampik Raden Kangsa njaluk rega pira ora mbok ora kuwoplok watu diasmu anakmu ora mbok ulungke marang Dedyakala kedolah nak nuk lang đi nak nuk lang nak nuk lang nak nuk lang đi nuk lang đồng đi đi nuk lang đồng đi nak lang nak lang sing mburi dhewe iki edan oh alah piye oh sapa ndok kok cemiti ning gedhek nganggo nginjen malah nyocok mata ora Nyai anakmu jalunga anakmu jalunga kakek gawa sandangan lunga sing adoh karo kotange aja lali kok nek ning dalan ndak kawer kah kowe ndak tak omongan apa kowe omongan apa kowe lamun sik ketaken cacili kon lunga arep apa iki omah-omahku dhewe anakku durung karuan tresna karo Raden Kangsa Dewa kowe bali la dalah tak bondo tenan wis kelek kira mbok kira ora wani karo kowe
ya kaya dia kaya muncul kan buta seko pula. Yo, ye, kalau buka dia dah. Buka waprok waktu dia suwe. Ya. Nolak lan engkau yang dewa nolak engkau ini. Anak muni lakno dipoyong karo Dedya kalau ayo muni dilang tidak idoni. Arep apa? Dicencang bae ning wit nangka. Lara ireng piuyak inggih kira kehingge mlayu sing atoh niki.
pisan wae terus suwuk grupak ya. Kewelat lah iya sehat iya wah gamelane apik pirantine bergas kabeh kok iya mak iya najan lumantar pagelaran-pagelaran ana ing Jawa Timur utamane ana ing Nganjuk sing kerep awake dhewe iya nanging menyang kutha Blitar iki nduk iya heeh biyen ya tau ning reneng kene lha iki ana papan kang priyogi papan kang bawera endah ya kuwi ning Kabupaten Blitar iya panjenengane ingkang winantu pakurmatan Bapak Bupati Bapak Heri lan jane Bapak Arif sak setap kabeh ana ing Kabupaten Blitar ingkang nyatane prestasine ya wis menasional tenan iya yo Adipura, yo babakan ayam buras, yo PHBS 2007, yo KB Pria lan liya-liyane kabeh mau mujudake pambudidaya ingkang disengkuyung dening warga masyarakat ing Kabupaten Blitar. Iya. Malah iki ngadani tasyakuran hari jadine Kabupaten Blitar ingkang kaping 684. Iya. Ono Gomargya bakal tumapak ing hari kemerdekaan Republik Indonesia. Iya. Mula kegiatan diwiwiti tanggal 30 ana ing Seringat kae ya wayangan lan jelajah obor kebangsaan uga tanggal 31 ing Kademangan lan sak piturute mau panjenengane Bapak Bupati wis paring dawuh yen to kesenian pancen dijunjung tinggi. Iya. Utamane pagelaran wayang kulit uga ing 22 kecamatan Giyak Semarak wis diadani. Iya mak, wah matur sembah nuwun Blitar kok elok temen ya kaya ngono kuwi nduk perlu ditulat ana ing kulon kono kanggone para pemimpin rakyat kang merakyat lan uga mikirake marang rakyat nanging uga tresna marang rakyat lan uga nyukupi kebutuhaning rakyat uga nyeneng atining para rakyat. Iya mak mula aneh disengkuyung dening rakyat ngono. Aku nderek bungah lan mangayu bagya selamat hari ulang tahun lan hari jadi ngaping 684 Kabupaten Blitar lumantar kadang-kadangku pepadi ya kuwi panjenengane kadangku jenenge Pak Ketua Pepadi Mas Kamdi lan panjenengane ugi Mas Mardi Mas Penolan sanes-sanesipun sedaya ugi sederek kula sepuh ingkang saking Pacitan ing lenggah wonten ing pariwisata ngaturaken genging panuwun tanpa upami. Iya mak iya. Iki komplit lan uga digiarake Radio Mayangkara. Radio Mayangkara ing Blitar jumbo karo jenenge krawitaku saka Solo iki jenenge Paguyuban Karawitan Mayangkara. Oh. Krawitane Mayangkara disiarake Radio Mayangkara. Sindene sing oranye-oranye kae gawan. Iya. Sing sisih kono dhewe kae, sing nyekel gelas kae sinden. Kae sinden zaman dinosaurus. Terus sisihe kuwi sindene Nabi Sulaiman. Kaya ngaran Nabi Sulaiman disinden. Nah, jan demenake. Wes. Ora usah nganggo ngambung, ora. Wes, aja diambung. Wah, wes. Iki melu-melu. Oh, kesi ora lho, kesi.
Kae ngopo kae kok melu-melu. Wah. Yo. Ora ngira babar pisan ning Blitar kok ketemu para drubriksa. Drubriksa. Wah, jan iki ning bintang tamune nak. Wah. Matur sembah nuwun Mbak Wawin Laura. Wah. Laura iki Mbak Win iki sing ndi kuwi karo dulurku saka Ngayogyakarta. Dadang kula Mas Bambang Rabies karo putrane anake apa mungsuhe kuwi mbah kene jagongan kene turuk songo wilujeng dalu sugeng pinanggih injih wilujeng dalu bucane deh kula niku kare wajah panjenengan ngantek apal ning TV lah pripun to wajahe kula enten napa lek bucange niku lek kok sajake nek nang TV ki kok apik nang kene kok ora pati kok ora pati ya ayu kok ya iya mboten sampean iki nggawa apa kok nggawa angga inggih pundi kuwi menika menika nyuwun sewu ning dhuwur iki Mas anake ya munggah anake ayo kene aku nek kowe bojoku aku bojomu ora sudi piye wong sing cetok apik ayu-ayu kok trimo entuk abrakong ngene kok sia-sia men to Mas jare kowe mau piye janjimu nek kono mau nduk bawake wong loro ki sajak-sajak iki bebojoan aku nek bojo lah kok nek kene kok beda malah ngomonganmu kaya ngono kuwi aku diabrak-abraki rumasane iki aku ki apa to Mas ya lek pamane kowe iki wedo asli ngono ora apa-apa kok ayune kok ngene lho ayo ayu kuwi mung sak rupae lah iya anjur kene iki gesah gesah piye apa yo lakon jero minum jero Mas sampeyan kok aja gisin-gisin ke aku Mas iki ning kota Blitar kaya ngene iki kok wis genah aku lewat ki mau wis kabeh padha ngerti Laura aku yo seneng to Mas aku saking seneng ku intik-intik lagu yo bancine teko langsung panas mulane kowe iki mbok yo sing positif positif piye aku bojomu mbok tapuki rumah tane tak bales Win injih nyuwun sewu pucange aku mbiyen ki tau noprak dadi wedok yo duanten kaya awakmu kuwi aku mbiyen duambungi wong iki aku sinten aku jenengan heeh dadi wedok yo ngono kuwi lah kula niku dandang wedok ngeten iki sing ngambungi mboten wong niku Pak lha apa lah iki bedes kaya ngene iki wah aku yo sengkring kuwi sing ngambungi sapa bedes ngene bedes aduh itu muntrat masa ya sorry ya nek diduku muntrat ya aku njaluk ngapura ya Dik lah ngopo ta Mas ya nuwun sewu kadang ora ana demper lah kok iso kaya ngono iki piye ayo kowe ora ngerti ya iso kok piye dadi ngomong ngene mergo entuk mbokmu lho mesti kok aku sing disalahke lho Mas aku ki salah apa to iki bojomu bojo nomor piro lho kowe kok tak takon lah kowe iki anakku kok tak tok-tokke kok malah takon aku bojone lah aku ki bingung biyen metu-metu ngendi ngono lho kena tak idokke ngono kok lho aku ora ngerti mbokmu sing nomor loro ki ya iki nomor loro kok biyen santo iki piye oh iya lah bareng ngene apa kowe wis tau ngono wong wedok kaya kena sente saking senenge ngono lho seneng apa nek iki ora seneng bojo keloro ki seneng lho Mas mesti apa-apa ki butuhan apa mesti dipenuhi lah sing ngomong lah iki ora ngomong ayo le dadi deglet cangkemku ki yo mergo iki kuwi biyen lara-lara piye lara-lara ndereke Mas Purbo wah sudah pirang-pirang ngene iki ndraleke entuk pinggir dhewe entuk pojok dhewe kok ayu sing tasir iki kok semok monggo ayu resik wah jangan naksu ya wis
rampung karo aku seneng. Tak bajul kaya ngono gelem. Pacaran barang ya. Nganti sprene tak ijapi lho. Ning ijapi nang di makku bar diijapi karo makmu iki. Kok ngene iki nang kaude. Ibrahim nek ijapi nang KUA. KUA ki ra sing ngomong. Wong mbokmu ora umum kok. Ini kaude. Nang kaude. Aku sampe diseleb wae ning KUD di sisan kono. Selandasmu. Kan piye? Baru ngono kuwi malam pertama. Malam pertama. Ayo jenenge wong bar dadi manten lah seneng Ayo. Ambung-ambungan koyo ngono. Isen Mas. Bareng wis ambung-ambungan rampung ra jadi saya mlotro saya medhen. bareng tekan kene le. Tekan ayo kene iki le. Dan kono kuwi. Tekan bar. Aku entek sing nomor kene dhewe le entuk kene iki. Kene iki ya anak. Heeh. Mi iki mi. Kok dibukake ngono ku ora iku ya wis nafsu ae to Pinggir-pinggir. Watrok ngono ku ora watrok. Kowe iki dimuline maklum. Terus piye? Iki kok mesti buka wadiku iki. Ngomong karo aku ora ngerti jebul kene iki cor-coran. Cor-coran apa? Mas, Mulane cangkemku rantas ya mergo ngene. lah wong iki. Ayo nek umum ora ya umum apik-apik to. Aku iki kok nyrodok. Iki wis tak ganti wis ora cor-coran kowe gelem e. Ganti apa? Iki bangong tempenya. Kok rumasane iki ki ning ngene iki ojo sampe ngetok-ngetoke. Elek-elekku to Mas, kudu iki piye carane? Aku ki bojomu, nek iso ki mbok yao to yo. Iki ben kabeh warga ki oh ternyata kuwi ta iki wedok. Ngono lho Mas. Oh sing aran kowe wedok katarak. Hei. Kok kataran piye? Ayo nek kok ngene wedok apa sing arani wedok berarti katarak. Kok iso kataran? Wong nyatane dhuwur ki ketoke mbos ning ngisor ki gesek. Lah kowe nek apa muni mbak kayu katarak. Kok kowe lak yo bojone iki. Lho piye? Berarti sing katarak kowe. Lho kok katarak aku. Lah kowe iso di bojo iki. Lho kowe ngerti dhewe nek mergo sak nafsu iki mah. Lho, mergo iki biyen entuk aku ki asline merem, dhek merem. Oh, ayo mamu. Ning nyuwun sewu bocange. Pripun? Saestu niki mboten kok badhe niki wonten comrah-comrah kali bojo kula niku mboten. Enten mriki mboten